saka sedulur supaya kowe padha ngerti yen para leluhur kita padha kaauban ing mega lan kabeh wis padha lumaku nratas ing segara. Iku wis padha manjing ing patunggilane Nabi Musa sarana kabaptis ing mega lan ing segara mau. Kabeh padha mangan tunggal pangan kasukman. Lan kabeh padha ngombe tunggal omben-omben kasukman. Awit padha ngombe saka ing parang kasukman. Kang ngetutake lakune dene parang mau yaiku Sang Kristus. Kiwa dene panunggalane kang akeh padha ora ndadekake keparenge Gusti Allah. Ujer padha katupes ana ing pasamuan. Nabi Musa dipun timbali dening Gusti mimpin luari bangsa Israel saking Mesir umur pinten Bapak Ibu? Cerita kitab umur 80. Umur 80 menika dipun timbali Gusti mimpin bangsa Israel. Lajeng bangsa Israel medal saking Mesir mlebet dhateng tanah perjanjian. Jamanipun pinten taun? 50 taun. Berarti Nabi Musa menika sedanipun kinten-kinten umur pinten? 120 nggih. Lah niki sing paling nyeraki umur 8 dosa sinten niki? Nggih. Bagus men pinten? Hitung dosa wolunan nggih. Terus pun kaya terus nek Mbak Mon niku hitung dosa kali niku hitung dosa 3 nggih. Hitung dosa sekawan. Bagus men hitung dosa. Lah umpamane 8 dosa, berarti Pak Kusmin niku ing umur 8 dosa, Nabi Musa umur 8 dosa niku ditimbali Gusti dados pemimpin